Spesial buat Turut Raharjo, ya, salam kompak selalu, dan juga Pai Caca yang mengucapkan ulang tahun kepada Mbak Teki. Mas Joko Cikarang. Terima kasih.
mandek. Oh, bar niki mandek riyen terus gentosan lagune ngoten. Mboten dibablas ke mawon. Oh. Anake John. Ayo, masa orang ngerti anake sapa? Sing ngetokke sapa? Ayo, Bu. Urip ana kutha gedhe. Oh,
wani rino wengi mong tak impi-impi aku ora bakal lali mong sliramu pepuja ning ati harapane wong liya. Oh. Ya, 14 ki mawon. Ning apa sliramu
rambut.